Lan ngendikane Kanjeng Nabi ni apal lho, kula jek apal hadise. Fa innal imama la ayyukhti afil afwi khairun min ayyukhti afil uqubah. Kowe salah nyepuro luwih apik timbang salah nyiksa. Lho salah nyepuro salah ya apa? Misale wong bener-bener maling mbok sepuro rugimu apa? Bener-bener salah mbok sepuro rugimu apa? Imam lebih baik salah dalam memberi ampunan ketimbang salah dalam memberi hukuman. Bismillahirrahmanirrahim. Suratun Nur madaniyatun. Utai surat Nur bangsa madaniyah wa ya isnatani aw arba'un loro utawa papat wasituna lan swida apane ayatan. Bismillahirrahmanirrahim. Suratun anzalnaha. Hadi tekse utawi iki ku suratun surat. Anzalnaha kang nurono ingsun ha ing surat wa faradnaha wa farradnaha. Lan merdona ingsun ha ing surat mukhaffafan kados kira kita anzalnaha wa faradnaha. Wa musyaddatan lan khalidin tasdid. Suratun anzalnaha wa farradnaha. Nak kita macane yen apa wa faradnaha. Likasratil mafrudi krana ake barang sing difardhana fiha di surat. Wa anzalna lan rono ingsun fiha ing dalam surat ayat ing pira-pira ayat bayinatin kang jelas wadihatid dilalati utawa wadihatid dalalati kang jelas pertunjukane utawa jelas oleh ngekeki nunjukno. La'alakum nono sira kabeh tadzakaruna iku entuk petuduh sira kabeh. Utawa iso eling sira kabeh bi idghamita lan idghamita asaniyati kang kaping pindho fi dzal ing dalem dzal tata iduna tegese nampa nasihat sira kabeh azaniyatu te wong wedok sing zina wa zani lan wong lanang sing zina ghairul muhsanaini kang ora berkeluarga kabeh lirasmihima krana karajame muhsanaini bisunati lan sunah nabi wa al fima ing dalam perkara zikra kang disebut apa mausulatun al mausulah wa tidau azaniyatu mubtada'un mubtada' wali sibhi lan krana serupane mubtada bisyarti lan syarat dakhulat manjing apa alfa ufa fi khabari ing dalem khabari mubtada wa te khabari ku fajlidu kula wahidin fajlidu mongko jilita sira kabeh mencambuka sira kabeh kula wahidin ing dalem saben-saben suwiji min huma saking zani lan zaniya mi'ata jaldatin kelawan 100 cambukan kaya ning Aceh lho keren ana polisi syariat ana wong pacaran napa disambuki dorbatin tegese pirang piwulan mau 100 cambukan. Yuqalu den ucapno apa jaladahu daraba jildahu. Manane jaladahu daraba jildahu mukul ing kulite iki cambuk wa izadu lan den tambahno ala dalika bisunnah ing atase cambukan fi sunnati lan dawe nabi apa takhribu amin apa diasingno setahun. Dadi selain dicambuk diasingkan pinten setahun ora oleh kumpul ning komunitase. La warraqiku te budak iku ala nasfi ing atase separo ala nisfi ing atase separo min dalika saking mimma saking perkara zikra kang disebut apa ma nggih karuan nggih napa wis niku sami-sami nase Quran pancen nak budak nggih namung napa separo wala takhut lan aja ngalap aja kampek mekenani kum sira kabeh bima lan zani apa rafatun krasa saake fi dinillah ing dalem agamane Allah kena mutusno bener salah iku aja geman kalah mbek saake. Biasanya nambah wong sugih sungkan nambah wong larat sakake lah bener mbek salah iku mergo wong zina iku jumlahe padha ning hotel pirang-pirang ning gubuk pirang-pirang antar pengusaha gede pirang-pirang padha tukang becake tukang parkir melarat ya pirang-pirang wis padha wae ngene wae kula nate matur wingi nek jare pengamat nek wong sugih zina jare mergo di dhuwit iso tuku wedokan tapi padha engko wedokan mbok takoki kena apa dadi lonte mergo ekonomi berarti jumlahe kan padha. Jare kanca kula ngoten. Jare kanca kula, bener jenengan Gus. Lha piye? Sing tuku wong sugih, sing adol wong melarat dadi jumlahe kan padha, sing nglakoni wong loro. Lah kok pinter ngamati. Sing penting ora mbok lakon yo ora Gus iku nerusno teorine jenengan malah mbok amuk. Dadi ndak intinya padha. Selama ini orang kan ngira kalau orang zina itu orang kaya, iso tuku wedokan. Lah misale wedokane melarat berarti larang melarat mbek sugih padha kan jumlahe. Lah sing zina kan wong loro, sing sitok tuku sugih, sing dituku melarat berarti jumlahnya kan padha. Lah iya mulane jare dawuh Allah aja geman kesakake mergo ya padha wae kan napa padha wae dadi potensine padha. Wong melarat yang entekno donya kowe jajal rabi wong melarat. Kok kowe nulung ponakane adike sing sik meler-meler yo entek akeh. Dadi jajal ki rabi wong sugih nuruti selera gengsine yo entek akeh. Mulane padha wae asine donya napa angen-angen. Ki rabi wong melarat kepengen nulung adike papat cilik-cilik meler-meler kowe ngrumat IP-mu ya kesel dhuwit ngrumat wong tuane lara ya dhuwit saiki rabi wong sugih mapan ngimbangi pakaiane dhuwit akhire ke lambenan pantes dhuwit
Sama nanti biayanya mbok itu. Nggih to nggih kan ada dimantu ning sugih. Kan isin sarongan elek isin, kampenan elek isin kok ngimbangi gaya hidupnya nggih. Larang kan? Lah kowe ra bingung melarat. Nggo biayai beras tapi ora gaya hidup ya napa? Tapi intinya sama, mulane wala takhudkum bima rafatun napa? Fidinillah. Dalam hal maksiat juga sama, polanya juga sama. Jumlahnya juga imbang. Ayo koruptor iku wong sugih-sugih cek korupsi, nyolong duit negara. Kuatah kan? Wong melarat sing tukang nyopet. Kok mbok jumlah terus padha. Misalnya sing dikorupsi wong sugih-sugih jumlahe pira mbek sing dicopet wong sak Indonesia. Misalnya tiap satu kota itu misalnya satu hari pencopetan 3 juta kali kota sak Indonesia kali piro kok jumlah mbek sing dikorupsi ya padha. Soale walhasil dunia ku padha ke sugih melarat nak ning gone keadilane Allah Subhanahu wa taala napa padha polane padha. Lah iku aja geman kowe ngukumi kalah mbek napa sakit. Hukume lho guys, tapi nak mbek tiange kita tetep sakit, tapi nak hukume ora oleh kalah mbek napa sakit. Wala takhudkum bima rafatun fi dinillah hukmu tekse hukume Allah bi antatruku gambar ento ninggal sira kabeh sean yang perkara bin khatima saking ngekhat zani lan zaniyah ing kuntum lamun ana sira kabeh tu minuna iku iman sira kabeh billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir yaumil ba'si tekse dina ba'as wa fi hadalan iku ing dalam iki takhridun utawi ndorong alama ing atase perkara qabla syarti kang sedurunge syarat rupane aja geman sakake wong wa utawi iki maka blasarti jawabu dadi jawabe syarat audalun untuk nunjukno ala jawabi ing atase jawabe syarat wal yasat lan nyakseni yo ada bahuma ing siksane zani lan zaniyah il jildat sing seni ing jilid sapa taifatun sekelompok kudu di depan umum minal mukminina sange pira-pira mukmin. Dadi niki bener kados sing teng Aceh, teng Arab ku seneng. Dadi nek ana khat iku harus di depan napa umum supaya ana seksine nek swidak pas nek 100 pas. Aja kok imame dendam ditutuki ning kamar sing roh sapa. Lah engko misale ape jilid sing wedok dekne rodok seneng ra sida dijilid malah selingkuh dhewe ya repot to. Dadi kudu di depan napa umum. Di depan umum kan misale ana wong demenan kecekel ruhin terus mendingin aku imam sing jilid sing wedok aku. Dijak ning kamar, ayo repot to. Dadi kudu napa? Di depan umum. Ora oleh sakake cawe wedok mosok ditutuki ya ora iso pokoke wala takhudkum bihima napa? Rafatun fi dinillah. Terus riyen zaman Nabi niku nggih, Kanjeng Nabi nggih pusing tenan ngadepi tiyang salah. Zina sing tiyang Quraisy Yahudi Nasrani sugih nggih bolak-balik. Maksudnya ana sing diadili. Nyongkone sahabat terus wong mapan sing zina gang sedelok ana laporan wong lanang dadi buruh zinani wedok majikane lho kere saiki lho dadi mulai dhisik ku ya polane padha gentenan terus zaman Kanjeng Nabi Umar ana wong nyolong wong sugih nyolonge ya akeh lho Umar iku menangi nyolong muk sithik ape dihukum jare nyolonge nggo mangan tapi bareng diitung Umar sak dhuwure rubu dinar. Lanjut sono pelaturan nyolong niku angger sak dhuwure 1/4 dinar niku pun kena hukum. Berarti pinten sak dinare 4 gram berapa? Berarti nak separuh 1/4 dinar 1 napa gram. Saiki nak gampang 300.000 pokoke nyolong 300.000. Mergo nak nyolong mangan kan 20.000 lho kan marung mun tak pira lho. Nak 300 wis selera nggih. Lho nggih to nggih. Lah iya nak nyolong 20.000 muni nggo marung kan nggo mangan. Lah nek 300.000 ampun selera, ampun sedengan pokoknya kadar minimal nyolong sing kena hukum pinten? Kayak kinten-kinten 300.000 pokoknya rubu dinar, 1/4 dinar, sak dinar itu 4,4 napa? Gram. Berarti nak 1/4 nggih 1,1 pokoknya nggih iku krusnya segitu. Ya tapi kudu ana seksi, kudu macam-macam. Ya kudu negara Islam ku nang wong kethoki kabeh niku mboten saged nak mboten waliul amri ora oleh mengeksekusi. Kadang-kadang kita ini dianggap enggak bener karena ndak berani ngeksekusi wong nyolong keliru. Misalnya kiai santrine nyolong tetep ora oleh ngetok. Ngetok iku kudu pejabat negara, pemerintah. Kalau pemerintahnya ada Islam ya tetep ora iso ngetok. Mergo riyen zaman sahabat iku ora ana ceritane wong maling terus diketok dhewe, mesti dilaporo Kanjeng Nabi. Iku Kanjeng Nabi berkali-kali mengo, ndak siap. Malane kula critani iki kula nate ngaji teng mriki sore-sore teng kitab Hayatus Sahabat ada sahabat nyolong dilaporo Nabi. Nabi kelihatan tersinggung. Ketika tersinggung kelihatan susah sahabat-sahabat tanya,
Ya Rasulullah, batalkan saja khatnya daripada engkau kelihatan tersiksa. Jawab Nabi, fala ahzan wa kuntum a'wanu syayatin. Aku ora susah piye kowe iku balane setan. Ya kalau balane setan nggih ora usah dikhat ya Rasulullah. Enggak bisa, saya ini imam. Kalau ada kasus harus dihukum. Kalau ada kasus kriminal harus napa? Dihukum. Terus sing duwe dhuwit lapor. Ya Rasulullah, yang punya uang itu saya sudah ridho pada dia. Jadi Nabi tidak bisa, kalau sudah kadung dilaporkan harus dihukumi. Terus ngendikan Nabi, halla qabla an rafa'tumuni ilayya. Mbok yo sepuro sedurunge dilaporno aku. Berarti andai kan belum dilaporkan dan dimaafkan oleh yang punya itu selesai. Artinya harus pakai imam. Nyatanya ada dalam sejarah sahabat main hakim napa sendiri. Saya dosok pinter kabeh karo pepe ditangani dhewe. Ora ana sahabat lah riyen anggere ana kriminal nggih dilapor. Nabi mawon nek ana wong zina lapore lucu. Nabi ku ya lucu, itu ya seni tenan. Ma'is iku ngaku zina. Ya Rasulullah tahirni, kula niki bar zina. Jare Nabi, engko nang ngipi is. Mboten tenan niku. Sampai 4 kali. 4 kali terakhir lucu Nabi. Ma'is kon mulai. Angger tanggane Ma'is ditakoki. Afi aklihi seun. Ma'is jek waras. Nggih waras. Afi aklihi seun. Engko nang cah iku ngaku zina perkara wis gak napa. Jadi artinya suatu saat kok Ma'is ngaku edan tapi wong edan ngaku ya lucu ya. Iku selesai gak situ. Mulane Sayyidina Ali ku nate ana wong ngaku maling. Ambek Sayyidina Ali pe dihukum, bareng pe dihukum. Ora sampeyan aku beda jenengan tok, kula mboten nate maling nate zina. Ya wis bebasno. Bareng dibebasno ana wong sing ngritik Ali, Ali ku piye sampe ngukum ora sida. Lah aku pengen ngukumi dekne maling zina jare omongane dekne. Berarti aku ngandel omongane dekne. Lah saiki dekne batal lo ya tandel meneh. Jare Ali penak ae. Padha ra roe ngomong ya tandel, saiki ditarik. Ya tandel jare. Ya penak sih. Dadi riyen niku biasa. Lah saiki wong do kharit, senengane iku ngadili. Padahal nek dekne dhewe salah tetep wae kepingine ra konangan. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi ni apal lho, kula jek apal hadise. Fa innal imama la ayyukhti afil afwi khairun min ayyukhti afil uqubah. Kowe salah nyepuro luwih apik timbang salah nyiksa. Lho salah nyepuro salah ya apa? Misale wong bener-bener maling mbok sepuro rugimu apa? Bener-bener salah mbok sepuro rugimu apa? Imam lebih baik salah dalam memberi ampunan ketimbang salah dalam memberi hukuman. Jadi fa innal imama la ayyukhti afil afwi khairun min ayyukhti afil uqubah. Jadi gak apa-apa misalnya wong cah iku kok maling tenan utawa salah tenan, Sayyidina Ali bebasno ya ora apa-apa. Salah nyepuro keliru gak apa-apa. Tapi nak salah ngukum ora tapi diarani napa? Iya iku luwih napa parah. Mulane ngendikane Imam Ghazali kabeh ulama, kowe lho ora muni jancuk iblis nganti mati iku ora apa-apa. Mergo ora wajib nglaknati setan. Tapi nek ana wong saleh mbok arani laknat, bahaya. Mergo iku mau atuk ngomentari apik senajan to salah, timbang ngomentari elek. Paham gitu, dieling-eling itu terus hukum-hukum ngeten iki tetep kudu sing nglakoni imam. Aja kok lakoni dhewe mergi. Mboten enten sejarahe sahabat melihat kesalahan kecuali dilaporo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku ambek Nabi dingel-ngel. Sampai darani Ma'is kok kowe nang ngipi tok. Kok kowe nang ngambung tok is mboten. Kok kowe nang ngene tok. Terakhir ambek Nabi kon mulih tanggane ditakoki. Ma'is iku waras ta ora? Nggih waras ya Rasulullah. Agar takoki neh. Ma'is iku waras ta ora? Nggih waras. Cara kula zaman iku kok dadi tanggane Ma'is ta mboten waras ya Rasulullah kerep ben bebas napa. Dadi umpama harus dijawab ra waras nggih Ma'is napa? Bebas. Eling-eling wala ta'khudkum bima rafatun fi dinillah. Tapi syaratnya mal napa wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Ini justru menjadi bukti kalau ada sistem buktinya hukumannya harus disaksikan orang banyak dan itu artinya negara. Kila den ucapno salah satu seksiku telu wakila arbaatun papat yaiku ada tusyuhudi zina padha mek seksine zina.
Azani utawa wong sing zina iku layang kihu iku ora nikah utawa ora ngawini sapa zani ya tazawwaju tegese ora nikahi sapa zani ila zaniatan kecuali wong wedok sing tukang zina wa zaniatu te tukang zina wedok layang kihu ora nikah ing zania sapa ila zanin kecuali wong larang zina musyrikun utawa wong musyrik. Dadi biasane wong nakal untuk wong nakal, wong apik untuk wong apik, tapi biasane iki. Ail munasibu tegese sing seimbang likul minhuma ya mau dikira maksude wong apik untuk wong apik, wong elek untuk elek iku sing munasabah ngono. Tapi nak takdir ya ora ero. Nak takdir ya apa? Ora ero. Niki maksude adate ngoten, tapi nak takdir ya akeh wae wong apik untuk wong elek untuk wong apik. Wong takdir napa? Takdir. Wong niku wonten asbabun nuzule. Pokoke ayat iki aja lebokno ati. Ayat iki ana asbabun nuzule. Ngeten lho critane. Ana sahabat saleh melarat. Saking rabetae melarat dekne duwe demenan zaman padha jahiliyahe. Nggih, eling-eling ini asbabun nuzule aja salah paham. Ayat iki mergo sering dienggo dalil wong elek entuk wong elek, wong apik entuk wong apik. Ayat iki artine ngeten lho. Ana sahabat saleh lanang ganteng. Mau kula baleni malih sahabat melarat ganteng. Lah riyen iku duwe demenan zaman jahiliyah. Bareng ning nderekno Nabi ning Madinah melarate ra berakhir-berakhir. Ya kok konsisten maksudnya melarate iku. Nganti tahun ke-8 iku jek melarat. Kanca-kancane wis sugih dekne jek napa? Melarat. Padahal liya-liyane dibuka pangeran sugih. Bareng Fathu Mekah ketemu demenane jenenge anak. Anakku ayu-ayune Madinah, demenane. Sesuai dirayu menar go ganteng kan, iki ganteng. Mbok kira rabi aku gak melarat teman-teman. Ora saiki aku wis ra iso zina. Islam iku nglarang zina. Nang nglarang zina gampang to aku mbok rabi. Ae sampe. Engkau biaya 6 iku urip sing menanggung aku tapi ya kok hasil aku nglonte puluhan tahun iku. Nah sekarang diangen-angen wah cocok iki maksudnya dekne iku pikirane sahabat biasane Nabi ku nek wis Islam iku wis apik apa-apa ora apa-apa. Lah akhire matur Nabi ya Rasulullah kula niku riyen nak seneng anak. Lah sakniki niku pun purun tak kawin mboten demenan ya Rasul niki kawin. Akhirnya turun ayat ora pantes wong saleh iku demeni. Maksudnya senajan to kawin ora apik ngono iku. Mergo motivasine iku demi income ekonomi. Tapi nak motivasine iku nobatno iku apik. Mulane gak apa-apa nak kowe motivasine nobatno karek endi sing katut ngoten mawon paham nggih. Tapi niki mboten niki fatwa tenan. Dadi ora iso terus saiki wong ora oleh rabi mantan wong nakal ora iso. Mergo ayat iki turune porsine kepingine iku ya bolak-balik wong mergo wong saleh iku dipek nakale dhewe dadi hasil lonte masa lalu kon biayai ndekne ya ora iso. Lha iku asal usule asbabun nuzule ngoten. Paham nggih dadi mulane ayat niki mengke kula terangaken wa khurimalan haram napa dalika mengkono-kono nek nek hakuzamane nek wong tukang zina alal mukminina ing atase wong mukmin al akhyari kang pilihan kabeh. Ini krungono tenan nggih. Nazalat umurun padhalika mengkono-kono dawuh lama hamma semangsane niat hamma itu niat kados faman hamma bi hasanatin lama hamma semangsane niat sapa fuqaraul muhajirin pira-pira wong fakir sing hijrah ayat azawaju ing yen to nikahi sapa fuqaraul muhajirin baghayal musyrikin ing pira-pira lonte-lontene wong musyrik wa hunna te baghaya musiratun wong sugih-sugih dhewe dhisik wong lanang seneng numpang ra biaya nu seneng den tekan wong muhajir ya katut watak ngono rabi wong wedok sing wis sugih terus numpang napa urip. Tapi masalahnya si ditumpangi ku mantan, lah iku terus. Wa hunna te baghayal musyrikin musiratun sugih-sugih liyun fikna supaya biayai sapa baghoya alaihim ing atase fuqara muhajirin. Mulane jogeman dadi wong fakir. Dadi gara-gara fakir duwe ide rawen lonte. Mulane dewa-dewa ana fakir ya kliru. Kadang-kadang fakir nak kenemenen ku idene ya aneh-aneh. Tapi dewa-dewa ana sugih ya kliru wis meneng ae ana takdir wae napa? Ana takdir. Paham ya eling-eling. Fakila mengko didhawuhna apa ngene at-takhrimu te haramu khosun tertentu bihim klan periodene sahabat. Dadi ayat iki wis leren. Mergo ayat iki kanggo periodene napa? Ora pantes kancane Kanjeng Nabi kok rawen mantan napa? Lonte. Lah kowe kan gak kancane Nabi. Lah iku jare dawuh niki berarti at-takhrimu khosun bihim. Napa khosun? Ini mboten guyon iki at-takhrimu khosun bihim, jadi gak pantes sahabate Nabi kok. Oh kok terus nak liyane pantes Gus, ora ngono pokoke ngono. Senengane kok mafhum wis ngono. Wakil lan didhawuhna te ayat kok amun tapi wanusikha lan wis dinasah apa iki dawuh. Dadi entek critane entek wis napa man
mansuh. Dadi rapopo nggih dados nek ana tiyang lonte kok tobat dirabi santri ya ora apa-apa, dirabi sinten mawon ya ora apa-apa. Mun tak jamin mergo ayat iki mansuh. Paham nggih? Ora apa-apa. Lah kok nek rong wulan kecewa ya dipegat kok rabi meneh. Ngono kok repot. Senengane kok keberatan. Kuwi khawarit meneng-meneng kepingine apa-apa ideal ora ana donya napa ideal. Jelas gini iki faqila at-tahrimu khosun bihim wa qila amun wa nusikha napa wa nusikha biqauli ta'ala wa ankihul ayama minkum. Mergo ngeten nggih niki rungokno tenan nggih. Zaman Nabi Sugeng itu ya sudah ada dua teori. Ana wong wedok nakal nak dirabi wong lanang apik, engko sing apik katut nakal. Tapi ya ana tenan wong wedok nakale mergo ora ana sing bina, nak dirabi wong saleh dadi potensinya sama-sama ada. Mulane ketika ulama nak kowe yakin iso ngapiki ya rabi. Tapi nak kowe gak yakin potensi katut ya aja rabi. Tapi aja terus aja mbok keloni tanpa yo malah keliru maksudnya aja berhubungan angel lafsire. Nerangno kowe ya angel. Malah salah paham malah. Mulai dulu itu gitu. Wong dolim nggih ngoten nggih kancanan wong maling kados Gus-gus sing ngancani preman-preman nggih kathah. Nak menawa dadi tobaté. Kan kathah to gus-gus gedhe Jawa Timur yen ora ngancani wong nakal-nakal to, ora ngancani wong apik. Nak menawa dadi tobaté wong nakal, piye wae ku ya umate Nabi sing perlu diselametno. Tapi ya ana istihad sing anti. Engko kuwatir sing soleh dadi nakal. Kan potensinya sama kan? Nak sing nakal dadi soleh berarti perjuangan. Tapi nak sing soleh dadi nakal musibah kan? Tapi kan sama-sama mungkin. Lah barang mungkin ora ana hukume, nafsi-nafsi ya terserah masing-masing. Lah mulane al halalu bayyinun wal harami napa bayyin. Mesti ana wa bainahuma umurun mustabiat. Karena sama-sama mirip-mirip. Lan riyen kados zaman Gus Mek sing cocok yo akeh. Piye wae jasane beliau nobatno wong nakal yo akeh. Sing ora cocok yo akeh. Karena masalah istihad itu mirip-mirip. Kiai para pejabat sing setuju yo akeh. Mergo nak menawa pejabat dadi apik sing ra setuju mergo hasud terantuk ya akeh. Nah ya semacam ya padha miripe. Misale kabeh kiai ra ngancani pejabat terus nak pejabat di prosesi acara ra ono sing ndonga ra ono sing qiraah. Mergo kiyaine mau marek, sing marek sinden mbek penyanyi dangdut. Lah kok kiyaine bengok-bengok acara kok ora ngundang kiai. Dadi undang ra gelem. Angel ngadepi wong saleh iku repot. Ora usah fatwa pun tambah meneng mawon. Lha iya misale kabeh kiai ra gelem parek pejabat terus pejabat ada acarane opo jajal? Dangdutan. Lah nek parek ya parek subat tenan ya akoni, dhuwit sing disangokno kowe mbok dhuwit konti ya ora ero. Lah nek misale kowe kiai apik tenan ya teko wae ki ngisi pengajian nang kok nek disangoni kirawan subat sedekah ber to. Bolak-balik sing mari ki bingung kan medhit karep bentuk tapi ra subat. Lah ya mulai bingung kowe. Lah nek yakin subat ya bar entuk sedekah ber to. Jale kowe iman, nek sono kabeh gak didik blas Gus wis 2,5%. Nek subate kakean ya selawe napa persen. Niku pun maksimal cara Nabi sulus sepertiga. Niku pun seneng bojone sampean misale disangoni 1 juta sedekah 250 takok ibu jam sangoni pira Pak? Sing halal 750 ya iki wis bar. Aja muni 1 juta engko bojom nyanyi. 250 250 endi? Lah kula bolak-balik ngoten. Bolak-balik kula disangoni pejabat ngoten ketemu teng dalan. Gus kula pengen bayar kafarah Gus nyangoni jenengan 1 juta. Niki nak misale dhuwit subat ya men halal tak akan jenengan. Iya tapi tak ana wong neh. Ben sing mlebu neraka ora aku. Niku nak sing kiai-kiai sing kanca akrab kula biasa crita. Lho kok dhuwit pejabat mesti haram ya ora mesti, sing halal ya akeh. Sing haram ya, sing halal ya akeh, sing haram ya akeh. Kowe muni haram kabeh ya keliru. Mesti bayar pajak wong saleh pirang-pirang. Kados sing ngaji teng mriki ando bayar STNK sedanten. Nah, berarti halal kan? Tapi hotel-hotel sing dienggo mesum-mesum sing teng Bali teng putih-putih misale napa jenenge bir macam-macam kan ya bayar pajak. Berarti gaji ku ya minha wa minha kan? Macam-macam. Lah iku nek misale kowe yakin separonan ya separo halal, separo ora. Berarti sedekah separo.
Ojo kok pahpom munan kok halal ning Indonesia karek separuh, namanya karek separuh ya sudah kono separuh blok goblok. Mun halal karek separuh tapi duwe disimpen kabeh. Teko elek kok nganti ngono. Nak kula niku duwe teori mesti tak lakoni. Iya kok aku nak yakin separuh ya tak sudah kono separuh. Paham ojo kok muni yo kan yakin tok tapi ra diimplementasekno gak dinapa wujud. Waktu gale ana ngeten iki kisah nyata ana Ki Itiso niku tobaté gara-gara tak kandhani. Wong kene lho Gus gak ngregani wong. Lah piye? Nak tahlilan lho Gus mesti sangoni 10.000. 10.000 tenan lho Gus. Zaman saiki 10.000 digo apa? Papon. Pancen nak tangga tem mriki ya biasa misalnya tahlilan nak trimo tangga ki ini sangoni pinten? 20. Sing tok pira Mas sangon. Kan kisarane kan ya 20 30. Lha iku gremeng. Wah gak ngregani iki. Lah piye? Aduh 20 digo, boleh ora ana gunane, kira ora gunane kena cah yatim mak bar tak kena cah miskin. Wong ora ana gunane kok mbok simpen. Utek ku nek wis elek kaya kowe wae. Akhire tobat iya ya, muni ora ana gunane kok apa? Nak kula nggih jujur, nak kula malah walian. Nak mboten percaya takokno bojo kula. Kula niku sering disangoni tangga niku misale pinten 10.000 napa. Sering iku malah tak nggih tumbas beras. Sering mesti bojoku tak galani, "Dik, iki tukokno beras. Ben pangeran nyekseni aku tahu mangan donyane wong melarat. Ben dadi utang jasaku ning wong ora duwe." Ten adike wong sugih jutaan sering kula tak sedekah. Ben ra sombong. Tapi mungkin adike dhuwit wong sugih sering kula sedekah pinten nggih kathah. Jadi kadang kita ini tidak mau makan tuh enggak karena ingin sedekah karena sombong. Jadi repotnya ngadepi pangeran. Kadang kita sedekah oleh wong melarat itu ora krono lomo, tapi krono isin krono napa sombong. Sering kula kan. Dek iki go tuku beras, pokoke kudu tak pangan. Ya ora selalu tapi sering bojo kula sampai nitah nih. Jika saya kula ijek eling, rondo iku tau kundangan iki dhuwit aku. Saiki dadi darah dagingku. Mulane kula nak ndonga Allah marham umat Muhammad nangis tenan. Kula ngrasa anak bojoku tau mangan donyane sangka umate Kanjeng Nabi. Mulane ngendikane Imam Ghazali mangqala fil yaumi salasa marrat Allahumma arham ummata Muhammad kutiba minal abdal. Wong sing sedina muni Allahumma arham ummata Muhammad ping 3 ditulis wali napa? Abdal. Karena kita itu mesti mangan rezekine wong liya. Misalnya aku dikei Mustafa ya kok wong akeh. Engko wong akeh kok wong akeh. Misalnya sampean sedekah ning wong, duwe bojo, kadang duwe kancam. Kok mergawe Gus, lho sing lantarno ya kancam. Nggih mboten? Lho nggih to, misale kok mergawemu, kowe entuk pekerjaan sing lantarno sapa? Kanca. Engko pertama nglamar duwe mertua. Pokoke kita ora iso ngindari sistem sosial. Mulane anggere donga wali jami'il muslimin al muslimat wal mukminina wal mu'min. Lah saiki wong do ego. Donga Wahabi sing Wahabi tok, NU sing NU tok, Muhammadiyah sing Muhammadiyah tok. Lah iya dongane saiki diwalik to ning gone Quran ning hadis-hadis wali kelompok kula tok. Ya ora ana anggere donga wali jami'il muslimina wal muslimat wal mukminina. Lu bedino donga wali jami'i kok kelakuane ora napa? Wali jami'i. Mareni nggih hati-hati elek enten mareni. Mulane ilmune ora barokah. Mboten angsal nggih. Dadi wong kon sering donga Allahumma marham ummatan Allah Muhammad. Piye wae pejabat yo penting, wong ning dalan-dalan yo penting. Wong sing jagongan ning ratan-ratan yo penting. Ana wong kecelakaan ditulungi wong itikaf ning masjid. Dadi pangeran nak nggih tim SAR secara nasional yo ndadekno wong dalah jagongan ning ratan. Iku tim SAR nasional paling cepat bekerja. Ya ono kecelakaan pertama sing nulungi ya wong nganggur-nganggur ning dalan-dalan. Sak donya lho, sak Indonesia sak. Ya misale wong ning masjid kabeh ana wong ning dalan kecelakaan sapa sing nulungi? Nggih mboten. Kowe ora ora sunahe pangeran, tapi kowe aja fatwa kesunatan urip ning dalan ya ora ana fatwane. Ya pangeran kersakno ngoten. Ana wong lunga tenang teko dalu, mergo barokah wong kedonyan. Wong nganti dalu tep ana tukang ojek tenang wae. Jadi tukang ojek nganti dalu dihukumi kedonyan, tapi nyelametno wong akeh wong lunga dalu pede mergo ana tukang napa? Ojek. Jadi pangeran wis ngoten sunahe. Mulane aja mbok adili. Di wong sing itikaf ning masjid aja sok suci karena peran sosialnya tinggi sing dalan. Wis ngono pangeran kersane kok. Tapi kok jodarani, nak ngono sing ning dalan luwih apik timbang itikaf lho, sing ning dalan tukang beda wong ya pirang-pirang.
Yus meneng ae, pokoke anggere dadi tradisine pangeran barno. Ora melok dadi pangeran kok kecangkeman wis ben wis. Paham ya nek ora melok dadi pangeran rasa napa kecangkeman. Kula mulane sering nak ndonga Gusti, tak angen-angen kula niku ora perlu ngomong gak teng donya. Wong pancen iki gadane napa jenengan. Tapi ora ngomong ya mboten angsal. Kula ulama jareken fatwa. Akhire kula pahpoh ngeten iki. Lah mulane ayat-ayat ngeten iki mansuh. Wong wedok sing tukang zina, nak ora dinikahi wong saleh ya nakal terus. Nak dinikahi wong saleh iso mari. Mulane ayat iki mansuh. Tapi ya tetep ana larangan potensi sing saleh katut. Ya no, lah mulane saiki semeneng ae pokoke ayat iki mansuh terserah masing-masing. Lah jare ana ulama sing frustasi jare khosun bihim. Iku zaman sahabat saiki wis ora ya lucu. Quran diturunno kanggo mate Nabi kabeh kok khusus apa? Sahabat. Iku ya kaul iki ya lucu padha dene ini ora jelas ngene padha. Paham iki pentinge ngaji iki. Terus kancanan wong nakal iku kata ulama sing darani sunat. Nak menawa proses nobatno. Tapi sing darani haram nggih pirang-pirang nak menawa kowe sing katut. Datang Indonesia niku kathah sanget. Riyen wali songo kados Kalijaga kon ngancani wong abangan-abangan daerah kidul. Ya ana wali sing ra seneng ngene iku kados Ja'far Shadiq Sunan Kudus. Semacam. Saniki Gus-gus iki kathah to nggih Gus-gus sing mau bina wong nakal. Nek wadah teng Indonesia niku alhamdulillah Gus-gus sing ngoten nggih kuat. Ya manfaat tenan. Sing nganti ya manfaat tenan, sing nganti terus ngaji teng dalem istiqosah mulang. Sing ning dalan-dalan sing manfaat ya. Sing penting ora katut iku kok catetane. Ora katut. Kata to Gus kados teng Tegalrejo teng Peloso kula kata sing kenal. Nak di acara ngundang wong nakal-nakal. Mboten ngundang kiai Gus. Ha kiai nguyai segoro, wis apik ora usah diundang. Nak wong ngene-ngene iki perlu diundang. Wong nate roh dhewe. Gus ketemu alumnine, alumnine pondok. Waduh kiyaine malah diundang. Kapan suwe tekane? Maksudnya diundang elek bareng sing teko preman malah disambut. Karena takoki kena apa, Bro? Ya iku sing perlu ditobatno nak kowe ora. Nggih kathah, nggih sing ijtihad ngoten niku nggih napa? Kathah. Zaman sahabat pun kathah. Jadi sing penting iku niate ikhlas, nggih niate ikhlas ana kepastian hukum. Tapi kita ora roh lana amaluna walakum napa amalukum la hujjata bainana napa wa bainakum la arek sok ben Allahu yasma'u bainana wis padha ora roh. Ngene wae ana wong wedok rondo ayu wong saleh beda iku iso wae luwih apik mergo dadi bojone kok nglahirno wong saleh-saleh. Tapi nak dibeda wong fasik nglahirno wong fasik-fasik. Lah saiki wong saleh beda ruhin ya wong curiga, kiai kok ngono. Tapi nak kasil dirabi kok lahir wong saleh. Suatu saat wong lagi sadar, wo, mbak iku hikmah dirabi kiai, anake kiai. Padahal dhisik wonge katokan cekak. Lah, jadi dileme ngenteni bar mati, ngenteni bar mati terbukti anake kiai wong lagi ngenang. Wah, Mbah Ruhin ngono wong bijak. Lah wong katokan cekak dirabi dhek ning lahirno kiai. Tapi pas ijek urip kaya apa citrane Mbah Ruhin mau lah. Lah iku serew lah. Ulama aku sing paling ngerti hitung-hitungan fatwa ngono iku paling ngerti. Lah nek wong saleh ora ulama kan, wis tra elok ngono, wis pokoke ngono ae wis gak elok, ora elok. Lah mulane sahabat sing alim-alime tau nglamar lonte. Piye wae tau, senajan to ora kabeh iki fuqara muhajirin tau duwe niat nglamar. Lah artine kowe ora usah sok suci, meneh nek kowe sahabate tau duwe niat ngono, mulane biasa ae ora usah sok suci iki biasa. Kados kula niku urip biasa kok wong awam ngoten. Wis dihormati wong biasa, dipisoi biasa, disalahpahami biasa, pokoke tak tantang pas ketemu pangeran parek ndi kan. Kula wis pokoke pede. Lah nek ngloroi aku pas ketemu pangeran ku parek sapa? Kula pede mawon wis. Ngono modele opo? Paling modal hasud. Modal hasud iku wis abot nglangkai neraka wis kabotan wis. Kula hafal Quran, neraka ora wani nyekso ngapal Quran, gak sopan. Wis jelas hati Allah ora bakal nyekso ati sing ngadahi Quran. Ya ana sing tau hafal Quran wis merusut iku ya abot padha wae. Sucal-ucul ngono wis abot. Paham kita ini jelas ya ana fuqaraul muhajirin sing gadah niat baghayal musyrikin. Dadi ku nunjukno nak wong boten steril. Sak sucine sahabat ae nggih tahu dia niat ngoten. Lah iku harame iku ora haram abadi mergo wis mansuh wa ankihul ayama minkum wassolihin min ibadikum
wa imaikum. Wa angkihulan nikahno sira kabeh al ayama ing pira-pira wedok sing legon, sing legan sing ora napa. Cara mriki napa wong wedok sing ora bojone wong lho ya cek rondo cek perawan tapi ora bojone wong ayam napa. Legan. Nah bahasa Arab niku pokoke ngeten iki. Nak legan niku ayama, nak bojone wong muhsonat napa bojone wong napa muhsonat. Lah sing ora iso dihalal iku bojone wong. Niku muntek, khilae muntek. Mulane kaya kasus TKW iku sangel. Kadang kan kita darani nggih, misale TKW rondo utawa perawan. Kita aja iso husnudzon nak menawa diwaleni hakim. Paham nggih? Diwaleni napa? Hakim. Kan waline ning Indonesia kan ngluwahi rong marhalah to? Lah iya misale ana TKW hamil ning Arab. Ora bojone wong. Kowe husnudzon iku jek iso. Nak menawa dikawekno hakim. Paham nggih? Wong husnudzon keliru ora apa-apa mau kan? Tapi nak suudzon keliru. Bahaya. Lah tapi ning Arab Saudi ora ono surat nikah, ya hakim kan ra ono muhakam. Misale naib ra gelem kiai, gak ono hakim kan cara fikih ono muhakam. Tapi masalahe seringe bojone wong. Ning Indonesia iki lho di bojo. Ya ora pegatan. Lah iku angel halale. Paham sih kalau maksud? Lah iku nak iku binasil Quran ra oleh kan wal muhsanatu minan nisa. Dadi sing diharamno iku kan pitu nasab. Nggih sing pitu nasab ketambahan sitok bojone wong. Sing pitu nasab kan jelas hurrimas alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Mun niku sing krana nasab. Terus ketambahan nasab birodok. Nggih. Terusane ayat terus wa akhwatukum minar radha. Terus terakhir wal muhsanatu minan nisa. Bojone wong wis ora iso kan. Ora iso. Ora iso ora ana peluange. Wis mbok khila-khila ora ono. Rugen agak diterangno tok ora apa-apa. Dadi mulane nak rondo kowe beda iku jek ana kemungkinan nak niat rabi tenan iku berarti nazar lil khitbah. Tapi nek bojone wong wis tutup rapet wis. Tak wis. Kecuali sing lanang mbok provokasi ben megat. Lah wis ra res pokoke nek bojone wong wis entek cara cerita. Mergo sak deretan ambek haram bin nasab. Mulane ulama ana sing nyayangno kene apa ulama sunatu min nasab kok awal juz 5 iku akeh sing nyesal. Perkara niku sak paket ambek akhir juz 4. Mulane kadang awal juz itu yang paling repot iki awal juz 5 mergo wal muhsanatu minan nisa iku ataf ning hurrimas alaikum ummahatukum wa banatukum terus wa akhwatukum terus wal muhsanatu minan nisa. Dadi iku ora iso ditaun. Mulane kula anggere ditakoki tiyang-tiyang, lho tapi TKW kan iku lho Gusti waleni hakim mbam ana bojone kok ana mbale. Ya diwaleni ning kono dinikah ora ana carane kan ana bojone ning Indonesia kan gak ana carane. Lah nek rondo aja gampang carane nggih to nggih. Sahid loro supir taksi celuk mbek tukang babu celuk, sahid loro hakim muhakam mbok kono lah pokoke. Wong waline wis nglangkahi beberapa napa mar alam. Mulane ngendikane Nabi wis paling angel iku ngurusi bojone wong. Mulane ngendikane Nabi dosa paling gedhe ku apa? Antuzania halilata jarik. Zina bojone wong. Aja kok terus nak ngono. Nak sira bojone wong ora apa-apa tapi cara neraka ya nak zina bojone wong sap 7. Tapi nak zina ora bojone wong sap 3. Ora 6 kan lho sama. Pokoke tetep beda kelas. Mulane kasus TKW sing kangguati iku masalahe bojone wong. Lah saya yang paling menyesal sekali, sangat-sangat menyesal katanya sebagian PJTKI yang nakal itu bahkan menerbitkan surat talak. Jadi kadang wong Arab-Arab sing wedi zina itu enggak mau punya TKW yang istrinya orang. Mergo dekne mungkin sedih kepentingan apa dirabi. Lah kadang sing nakal itu sampai mensyaratkan nak bojone wong di surat napa? Talak. Utawa ngaku gak bojone wong. Wah ya musibah tenan iku ya musibah. Kula kan berkali-kali nggih penelitian nggih berkali-kali wawancara nggih musibah tenanan niku. Ya gara-gara hubud dunya cara kula kuncine hubud dunya. Munggo cah wedok iku ora seneng dhuwit kan gak perlu ngalami gitu kan. Ya ana gara-gara
ora benere sing lanang kan baru kae sing lanang ra bener kan akibate sing wedok. Wis pokoke kompleks masalah wis kompleks. Wis mun niku ora usah dijerok-jerokno tapi kita ngerti aja sampai ulama tidak menjelaskan. Nggih sing pokoke nek bangsa wal muhsanatu minan nisa iku gak ana khilae, nggih gak ana napa? Khilae. Waladina te wong akeh yarmuna kang nuduh sapa ladina al muhsanati ing pira-pira wadon sing muhson, sing wiki. Al afifati tegese sing wiki niku perilaku sing menjauhkan dari kemaksiatan. Wong sing adoh sangka dosa kok dituduh bizina kelawan zina. Semalam yaktu mengkono li ora nekakno sapa wong akeh bi arbati syuhada aklan seksi papat ala zina hunna ing atase zinane muhsanat. Biru yatihim kelan roh langsung. Fajliduhum. Mongko jilita sira kabeh hum ing sing nuduh kul wahidin tegese saben-saben suci minhum saking kabeh samani nak ing 80 apane jaldatan jilite. Dadi wong nuduh wong zina tanpa seksi papat iku kudu dijilid ping 80. Dadi salah tuduh ku repot. Padahal riyen sahabat ya do bantah mbek Kanjeng Nabi. Riyen iki kathah sing bantah. Ya Rasulullah, kula niku roh bojo kula dikeloni wong. Lah niku cara jenengan sepundi? Ya ora kudu tak jilid ping 80 wong kowe nuduh. Kudu de seksi papat. Nah kula golek liyane sedeng bar ya Rasulullah iku riyen. Nabi riyen zaman sugeng ya sempat dibantah. Nak kula golek seksi tambahan sedeng bar. Ora pokoke anggere gak papat kowe tak jilid perkarane ke qadzaf. Dadi ku nunjukno nak hukum rajam sing ekstrim kemungkinan terjadi itu kecil. Tuh, kalau video itu bisa direkayasa kan. Saksi papat kudu roh kabeh bareng. Kangelan kan? Kangelan. Iku nunjukno nak pangeran iku ora kepengin ana wong dihukum rajam. Mergo seksi kok papat roh langsung. Lah sing main tuduh diancam nak ra seksi papat. Malah sing ditutuki ping pira? 80. Lah yo. Dadi asline mulane wong barat kadang keliru ngamati hukum rajam itu ekstrim. Lah tekan wong Islam ya ora iso jelasno. Lah iki tak jelasno. Ekstrim piye wong akeh-akeh ra kasil wae. Hukum rajam akeh-akeh kasil ta ora? Ora kasil kan karena butuh seksi pinten? Papat. Padahal sing nginceng pertama kan sitok. Kudu papat bareng. Lah misale bolongan nggo nginceng sitok ora sitok-sitok kudu bareng lho. Paham ge? Lho, nak misale digreblek wis dicoplok syaratnya kudu roh pas ning jero. Ayo piye? Lho nggih teng kitab-kitab kan ngoten kan? Nak sekedar roh numpang kok ora roh mlebune tetep boten sah. Pokoke seksine kudu roh. Kama yadkhulul ismit fil kahli. Pokoke kaya napa konoane celak mlebu ning adae celak. Kudu roh langsung. Piye iki? Pokoke akhire ra sida men. Lho ini tenan. Paham ya? Intinya hukum rajam itu bener ekstrim tapi akhirnya ra kasil lah. Pokoknya intinya itu kowe tuh mau ngarap ana hukum rajam bae negara Islam lah. Ora iso. Lah misalnya saiki gambarno nak nginceng mesti bolongane sitok. Berarti gentenan kan padahal syaratnya roh bareng. Nak digerbek wis coplok kudu roh pase ayo. Ora iso, tetep ora iso. Kenake ku ora iso. Jadi sementing iso aja zina iku sing paling aman ya iku kok repot. Napa? Kok repot. Ya tapi kan nunjukno nak kabeh. Lah lucune nek kowe ra iso memastikan, kowe sing ditutuki ping 80. Ora lara kowe. Laporane ra dipercaya. Pas kowe ditutuki sing zina tenan ora keplok. Ayo. Mulane kados wingi kita kudu iman mbek yaumil akhir. Ora iso ke terus muni ngene. Gus ra kenaan sing zina ora sida dirajam. Lho kita iku percaya yaumil akhir. Engko sing zina ya ana hukumane. Bolak-balik iku kliru wong khawarit. Wong khawarit senenge donya ku nang bar. Sing zina ya terus dirajam ngene-ngene. Lho kita iku percaya yaumil akhir. Misale ora kasil dirajam ning donya kan sing zina gak konangan kan dirajam ning napa? Akhirat. Engko ora ana akhirat ae. Lucu wong khawarit itu lucu, parah sembuh piye iso diutek ngono iku piye. Utek kok eleke ngono khawarit itu. Wong kita iku misale kula mbek jenengan ana sing radil ana sing dolim. Misale ra selesai donya kan selesai napa? Wong khase pangeran ku Maliki Yaumiddin, zat sing kuasai hari pembalasan. Asal isek manusa iku ora iso bales adil ku ora iso. Misale ki dadi presiden niat ngrangkul semua kalangan.
Sing urun akeh mesti sing ora bersih. Angger sing bersih rapati urun. Lah ngono kok dadekno menteri rapati urun jek kon dadekno napa? Menteri. Bareng dadekno menteri rapati urun kan wis salah. Ora pati urun ya kok gelem ae kan ngono. Lah sing urun akeh-akeh ku biasane ya rada nyerempet masalah. Lah ya artine kan donya ku ora adil kan? Ora pati urun dadi gelem ya ora adil. Urun akeh tapi nyerempet subat. Ya ora adil. Ya dunia aku mesti ra iso adil mboten saged. Misale kita dadi kiai nggih ngoten. Dadi kiai ku sampe adil kangelan. Kowe diundang wong melarat gelem terus. Justru nek gelem terus wong melarat ku nyangoni niku dhuwit jatah tuku susune bayi. Kula nu fair mawon. Kula nek disangoni wong melarat mbek wong sugih, asline cara kolu-kolunan kolu wong sugih. Wong sugih nyangoni 500.000 dhuwit parkir, mbok dhuwit nggo mangan setik ngono ae. Tapi nek wong melarat misale rugen nyangoni kuwi 20.000, dhuwit beras iku. Dadi asline ku bahaya lho sangone wong melarat iku. Tapi ra gelem nyinggung. Padha angele kumpul wong ku. Lah nek wong saleh biasane ra mikir, ya sakake wong melarat ngene ya melarat mbok grogoti le Mbah. Padha angele iki kumpul wong padha angele. Mulane wa la tu akhizna innasina akhton. Jadi wa umutamun siap-siap kados kanca kula wa ingkana khabisan fatahhiru. Gusti sudah bilang ke saya kalau rezeki saya ini khabisan ndak bener fatahhiru. Harus engkau yang mensucikan. Bareng dekne alamate rezekine tambah suwe tambah jembar. Mosok Pak Bak kolilan sudah fakasirhu paling yang khabisan ya sudah fatahhiru. Kurang ajar tenan. Dadi dekne nganggo indikasi, nganggo napa? Indikasi. Dadi indikasine kula riyen melarat ya sugih berarti ki sing ora bersih langsung napa? Bersih. Dadi eling-eling ya nuduh wong zina iku nek ora valid seksine malah dicilit sama nina napa jalda. Wala takbalu lan aja nampa sira kabeh lahum kedue para napa seksi zina wae syahadatan ing kesaksian fisik ing dalam perkara abadan ing dalam selawase. Wis ngono dekne kudu diimbargo omongan apa wae dadi seksi ora sah. Perkarane tukang nuduh. Paham gitu, jadi iki Quran ora seneng ana wong nuduh-nuduh ora seneng. Misale ki roh dhewe ya alhamdulillah kok ora aku sing lakoni zina, nak ber to. Malah golek ayo delok. Bareng ora wis bar kuapok. Cara imame kula seneng jilid tiang-tiang nganggur ngoten niku. Wa ulaika te mengkono-mengkono kabeh hum ulaika iku alfasiku nek sing fasik kabeh. Dadi wong tukang nuduh iku wong napa fasik li ityanihim krana oleh nglakoni kabeh utawa oleh nekani kabeh kabirotan ing dosa gedhe ilal ladina kecuali wong akeh tabu kang padha tobat sapa ladina ba'di dalika sawise mengkono-mengkono kabeh waslahu lan nglakoni pembenahan utawa nglakoni islah keapian sapa ngakeh amalahum wong sing gelem dandani prilakune fa inna wa hamka satamna wa ta'ala ghafurun iku dat sing nyepuro lahum maring kabeh qadzafahum ing tuduhane wong akeh rahimun tur akeh melase bihim kelan kabeh bi ilhamihim kelan diilhamine wong akeh atau bata ing tobat fima ing dal fabiha yantahi fabiha maka kelawan tobat yantahi dadi entek apa fiskuhum sifat faseke wong akeh watu baru lan iso ditampa apa syahadatuhum kesaksiane wong akeh dadi wong nek tobat engko syahadahe balik wakilalan den dawono latuk balu ora den tampa apa syahadah rujukan krana balekno bil istisna iklan istisna ilal jumlati maring jumlah al akhirati kang akhir maksude tiyang sing nate salah iku syahadahe tetep ra ditampa. Dadi Allah nampa tobaté, tapi kesaksian ulang ke depan tetep ora ditampa. Iki sebagian ulama ndhawaken mergo istisna ilal ladzina tabu niku mboten menyangkut napa diterimanya napa syahadah. Dadi kula suwun pokoke liwat ngaji niki kula suwun nggih. Masalah hukum-hukum niku atuk salah nyepuro timbang salah ngadili. Nggih kula sing nate roh nu dawuh Ibnu Umar, misale ngaten nggih. Ibnu Umar itu sahabat, menangi konflik antara Ali dan Muawiyah, menangi beberapa tragedi. Niku dekne iku anti mbek Hajjat. Hajjat niku gendho tenan sing mateni Abdul bin Zubair. Tapi Ibnu Umar sering makmum Hajjat. Nggih sering makmum sinten? Hajjat. Terus sering kebodhon. Ibnu Umar iku gak ada budak kathah, riyen kan kathah candhalem budak. Niku anggere wis ketok salat niku dimerdekakno. Padahal budak iki kathah sing kafir. Padahal bar salat kok kafir meneh. Tapi wis merdeka Ibnu Umar ra iso ngendhalekno. Begitu seterusnya. Budak niku tiang kafir ditawan terus didadekno napa?
Didadekno napa? Budak zaman riyen. Suatu saat Ibnu Umar dilapuri budak-budak yang pura-pura sholat itu sekarang kafir lagi. Berarti Anda tertipu. Jawab Ibnu Umar, inin khodakna fan khodakna billah. Ben ketipu ra Allah, sing penting atas nama Allah. Allah iku pirsa atiku iku gak mentolo memperbudak wong sing wis sujud. Cek ora adile wong wis sujud kok tak dadekno budak. Padahal sing do sujud itu wae-wae ben bodoni Ibnu Umar ben dimerdekakno. Bar dimerdekakno kafir meneh. Ketika tahu itu Ibnu Umar tetap guyu, tetap alhamdulillah aku kebujuk ambek asmane Allah. Artinya kan atas nama Allah mereka pura-pura sujud. Berarti Ibnu Umar kebujuke krana Allah tak krana budak iku. Krana Allah. Lah iku sirine niki penting kula terangaken, sirine kena apa Nabi Adam berdosa kok langsung diangkat dadi kekasih pangeran. Tsumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Nabi Adam iku salah mangan wit khuldi. Nggih, Nabi Adam iku salah mangan wit napa? Khuldi. Tapi bar salah ning bumi langsung diangkat dadi nabi. Yo ngendikane ulama sirine apa? Akhirnya Nabi Adam ditakoki pangeran, Adam, kowe wis tak kandhani aja mangan wit khuldi kok tetep mangan piye? Mergi iblis niku sumpah. Nggih napa sumpah? Sumpah wallahi inni laminan nasihin. Aku iku ngandani kowe. Muni wallahi. Fa wallahi ya Rabbi ma adzunnu anna ahadan min khalqika qasama bika summa yakdzib. Kula nu mboten nate nyangka tiyang sinten mawon teng donya sing wani ngangge asmane jenengan kemudian dia bohong. Dadi intine Nabi Adam percaya iblis mergo iblis muni wallahi. Akhirnya Allah haru. Jebule ke kebodhon wedi asmaku. Berarti ketipune Adam iku ora krana godaane iblis tapi krana nama besare Allah. Mulane sirine tsumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Mergo in khodakna billah. Umpama kita ketipu mbek asmane Allah. Mumpun gitu. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati.